kabeh bingung dadi suwung telaga ning rasane kaya lagi digulung sleting sapi pitu rasane malah deger lah kok kanca teko malah disogo heximer doa dubio lung tulung tulung aku malah bingung kaya lagi kepentung metu-metu ngalor ngidul etan ngulon ketemu telah kok malah dijak kelon menginggun tal kasarani sudah ditekan sambar dingin mari kok malah ditambahi bingung ora bali aku gabut tekan ngendi mipir tekan bodonan golek nutrisari rasane jeruk malah pingin tubuh turun bingung lan didit copot so garu-garu bapakku gedak-gedek nek abu nguntal triek ngelok kipitik malah dadi koyo tirek kancaku wis dohek aku yo wis pedoto ora kalap rasane tiba